Halo kabeh, iki video anyar kita, tantangan piring gede sedang utawa cilik. Ayo nonton video paling lucu bareng-bareng, ingen di bocah-bocah bakal mangan permen paling cilik, lan paling gede Indonya. Tenanan, botol cilik. Aku entuk sing sedang. Wow, delengen botol jeli madu sing gede banget iki. Api tenan. Jane entuk sing paling cilik. Mike, aja wani-wani demek permenku, iki dueku, lan aku bakal mangane. Wow, enak banget. Iki uga bisa dadi permen karet. Mike, giliranmu. Aku seneng bisa miwiti. Ayo dibuka, dipencet metu. Ketok gugah selera lan enak banget. Aku pengen maneh. Aku pengen ngombe sak botol kabeh. Ngerti ora? Aku durung nate ngerasa kake panganan sing enak kaya ngene. Nah, aku wis mencet nganti tetes pungkasan. Ucapna slamet tinggal marang botole. Oh, macet. Aduh, Mike. Apa sing wis kok lakoni? Iki nempeling rambutku. Oh, ora bisa. Oh, rambutku. Ups, aku bakal golek cara. Nah, ngono kuwi. Oh, wis bali. Mike, aja nglakoni iki maneh. Gawe kabeh lucu banget. Aku bakal gawe gelembung. Gede banget. Nah, Brady, giliranmu. Apik, ayo dibuka botolnya. Oh, ora pati bisa. Aku ora bisa mencet metu. Oh. Ups. Sepurane kanca-kanca. Oh, kowe pancen gila nih. Iki rada kikuk, nanging aku duwe ide. Aku bakal nyeluk helikopter kanggo awet dewe. Halo! Aku butuh helikopter. Iku deweke. Mudunake taline. Nah, aku bakal naleni ing botole. Lan, ngangkat munggah. Wow, deweke bener-bener ngangkat botol gedeku menyang langit. Lan, langsung melebu cangkemku. Yuhu! Jelly enakku. Manis lan apik banget. Aku tresna marang kowe kabeh. Deweke edan. Apa? Bungkus Pringles sing cilik banget? Tenanan? What? Kepiye karo kowe? Lan aku beja banget. Enteni, Brady wis ngalahake kabeh wong. Aku seneng banget. Aku duwe bungkus Pringles sing gede banget. Nah, aja Mary. Jane, kowe sing miwiti. Yo, bener. Aku entuk bungkus sing paling cilik maneh. Nanging isihana isine. Apa mung siji? Iku ora cukup. Oh, wis ora ana maneh. Nah, ayo dicoba apa sing kita duwe. Iki pancen cilik, nanging enak banget. Mike, giliranmu. Tenane, ayo dicoba. Oh, keripik coklat pancen apik banget. Iki kaping pisanan aku nyoba iki. Iki pancen luar biasa. Oh, ketuke enak banget. Aku pengen banget siji. Bocah-bocah wadon. Aku rumangsa duwe masalah. Tanganku macet ing bungkus Pringles. Oh, aku ora bisa ngetokake bocah-bocah wadon. Oh, apa iku? Nah, ayo tak bantu. Aku gak bakal bantu. Oh, enteni. Aku bisa mangan setitik. Aduh, sirahku. Oh, ora ana. Oh. Hey, wis ora ana singkari. Kepiye kowe bisa nglakoni iki? Brady, ayo. Yuhu, ayo dideleng. Oh, aku ora bisa ngayuh. Aku ngerti. Aku bakal balik kakek kalengewe. Wow,
Delengen kabeh keripikku. Aku duwe gunung keripik. Lan gede-gede banget. Aku kaget. Iki bener-bener saukuran sirahku. Lan enak banget. Apik banget. Lanjut. Enteni. Ide. Aku butuh gelas sing gede banget. Aku bakal nuduhake apa sing bakal tak lakoni. Sampurna. Kita mecah keripik gede dadi potongan cilik lan buang kabeh menyang gelas sing gede banget. Kita kudu ngebaki kabeh nganggo potongan keripik. Oh yes? Wow! What was that? Lan saiki sing paling menarik yaiku nyawiji kabeh. Iki bakal nyenengake. Minggira. Delengen semprotan geni iku keren banget. Saiki aku duwe gelas gede isi coklat sing wis leleh. Wow! Gelas iki keren banget. Wektune kanggo ngombe. Delengen sedotan kerenku. Aku seneng ini. Getoke enak. Britney bisa mbagi? Ora, aku emoh mbagi. Gelas coklat gede iki mung kanggo aku. Aku orang ngerti yen Britney pancen serakah. Nanging, kita duwe sedotan khusus. Lan kita bisa ngombe kabeh coklat liwat sedotan iku. Awesome! Mike, iki enak banget. Aku seneng coklat. Apa? Wow! Ngendi iku? Ora mungkin aku wis ngombe kabeh. Oh, ora. Kowe kabeh nyolong coklatku. Ups. Kita wis konangan. Iki lucu. Kubus cilik Maltesers. Iki mesti enak banget. Apa? Hore! Aku duwe kubus gede permen Malteser. Wow. Oh my god! Mike, delengen iku. Holy moly! Pungkasane, kabegjan anaing pihakku. Nanging kita bakal miwiti karo Britney. Nah, aku pancen duwe sing paling cilik. Hah? Aku ngerti apa sing kudu dilakoni. Wow! Ana sokoing jerone. Iku gummy bear. Iki keren banget. Lan enak banget. Saiki masang tutupe maneh lan nyoba kubus coklat iku dewe. Oh wow, iki enak banget. Mike, giliranmu. Ayo. Oh ya, ayo dicoba. Wow, ana Skittles sing jerone. Permen sing paling tak senengi Indonya. Oh my. Nah, aku bakal mangan Skittles disik. Lan tabung sedotan khusus iki bakal membantu aku. Iki bakal cepet banget. Yum. Saiki, ayo bali menyang kubus iku dewe. Ha! Delengen, aku wis mecah. Lan saiki aku duwe akeh permen. Nanging aja di demek. Aku bakal mangan kabeh nganti bal pungkasan. Nah, wis kuy weh. Aku seneng Maltesers. Gilirane Jane. Hore, kanggo miwiti, aku bakal mecah kubus iki. Wow! Enteni kanca-kanca. Oh, iki abot banget. Oh, awas nah, nanging aja dipangan. Apa kowe mikir apa sing tak pikirake? Marshmallow, sak gunung kabeh. Iki enak banget. Aku seneng banget. Iki empuk banget lan Hey, apa sing kok lakoni? Enak. Wow, lan iki gede banget. Aku gak seneng iki. Api. Kenapa kowe mangan permenku? Oh, dheweke ngerti. Kowe kanca-kancaku. Aku njaluk kowe aja mangane. Sanajan, oke. Aku duwe sakubus panganan enak. Oh, enak. Matur nuwun. Wow,
cake pop cilik. Lucu banget. Lan kepiye karo kowe? Wow. Nah, aku duwe cake pop sing sedeng. Iki uga apik banget. Apa? Jane? Ya, aku duwe sing gede banget. Ora, Britney sing kapisan. Tenane? Hore! Ketoke gugah selera banget. Lan iki enak. Nanging mung kuwi wae. Sapa sabanjure? Ora. Iki giliranku, Jane. Mangan setidik. Apik banget ing jerone. Aku gak pengen nyoba. Oh, iki giliranku? Iya. Ayo tak coba cake pop gedeku. What? Oh, iki pancen abot. Aku ora bisa ngangkat. Oh, Man. ora bisa. Bener, aku bisa ngetok iki. Nah, gergaji iku ora gampang. Nanging aku bisa ngelakoni. Aku bener-bener bisa ngelakoni. Ketoke apik, lan enak banget. Oh, enak. Yummy. Apa kita bisa nyoba? Cake popku? Nah, oke. Matur nuwun sangat, Jane. Kowe pancen sing paling apik. Enake ora umum. Sugeng dahar kanca-kanca. Matur nuwun wis nonton. Senengi lan langganan saluran iki supaya dadi sing pertama nonton video lucu kita. Tulis ing komentar panganan enak endi sing paling kok senengi.